mukhlisan mukhlason. Lah wong Gusti Allahmu iku akeh. Nek Gusti Allahku ahad, kul huwallahu. Ngeten iki bingung no mboten? Bingung. Beliau iku mastani kula niki pangeran kula Allah, innallaha huwa rabbi wa rabbukum nuqawata. Lho. Setunggal lembah jenengan buka Allah kula kathah niku sing pundi mawon. Didudune nggih. Wa zuyyina lin-nasi hubbus syahwah. Lha iki